Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sadaripun kunjuk dumateng asaning para tamu kakung miwa putri, dumateng sesepuh bini sepuh ingkang dhateng kinurmatan langkung-langkung para pepundhen pangembahan pangebating praja ingkang tansah dalem tresnani. Ugi boten katelempet dumateng para-para santriwan santriwati ingkang tansah sumandhing kitab suci wahyuning ilahi sadèrèngipun. Semoga kita sarang-sarang katerken puji dalam syukur dumateng asaning Gusti kamurbeng dumati. Salawat dan salam kunjuk dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang tansah katengga-tengga sifatipun ing atase yaumul kiamat samangke. Awit wedalari punika panjenengan sami tasih dipun paringi pinten-pinten kanikmatan, pinten-pinten kanugrahan saengga saged makempal dalipun bawang atina. Di Bapak Nano dalih Ibu Sinarni, dalah besan kinasih Bapak Dr. Andes Sujiono dalih Ibu Nurlita SPD. Ingkang sampun hantepi darmaning asepuh hamula kangge putra kinasih Mbak Ika dan Mas Diki, semoga jadi warga yang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Ugi mboten kalepan dumateng dulur-dulur sedaya pecinta live streaming di channel Anugerah Mandiri Jakarta Raja Wali Audio Sound System. Kasangguyung ugi mandul aras Audio Sound System Nyu Cahya Muda di bawah Pinanggina Wibowo di sesepi panjipun Bapak Pandor Ngatiman Wijil Sakinah dan Taman Mini Indonesia Indah. Tentunipun senambi lelenggan kalau sakadang ugi kasangguyung kadang-kadang widuhati jangkep gangsal cacahipun langsung ke walau salam buka. Salam kenal, kita timbali pesannya pun trio ganasnya Indonesia, Rizka Mo Rizka, Gea Mo Nika Ita Suwardi, Nyu Cahyo Mudo, Ugi Pepi Arimbi Yapti Hapsari. Koseng dupa keng kumelon oh. Semoga Pepi Arimbi ugi mijil saking ladan Wono Giri Yati Hapsari Minolololololololol. Ugi batang kalumpen bintang tamu pada siang hari ini trio ganasnya Indonesia, Rizka Moriska, Gea Monika, Tati kok Tati toh Tati Hartati alias Ita Suwardi, Nyu Cahya Muda. Yeah.
tinggal.